Bes, ayo kancane aku masak, Bes. Awet diingi aku kepengen banget mangan oseng-oseng kangkung besti. Lagi mau aku moro nggon tanggoku warung pinggir dalan kono, delalah wong ora duwe, Bes. Duwene iki kangkung ndek wingi terus dikeke aku. Tak pethi entuk semono besti wis lumayan lah. Lah iki sebelum lanjut masak besti ki aku arep mesusi beras dhisik, Bes. Soalnya kan ora lucu ya nek misale lawahe wis mateng, jebul buka magicom segone durung ono. Waduh wis kacau, Besti. Oke, Bes, beras wis dimasak, Besti. Ora usah dienteni engko bakal matang dhewe. Lanjut, Besti, nek kene ki aku arep nyiapke bahan-bahan apa wae sing arep tak masak. Lagi ana urang, Bes, ki arep tak campur ambek oseng-oseng kangkung, terus yo ana tempe. Lagi mau aku pas motong tempe aku lali, Besti, tombol kamerane jebul urung tak pencet. Lah iki Bes pas arep mulai masak delalah gasku ki entek, Besti. Dadi ki langsung wae arep tak pasang soalnya kan aku jen duwe stok siji ya. Lah jebulane gasnya sing anyar ki yo drama sisan, Besti. Kelepe ora iso dadine ki aku ngenti kelep dhisik, Bes. Tapi tak jajal ping pisan alhamdulillah langsung iso, Besti. Oke, Besti, kita lanjutkan memasak lagi, Bes. Ki aku wis nyiapke wajan tak kei minyak, terus bumbu berambang bawang lombok sing bar tak iris mau tak gongso, Besti. Lah urangemu tak lebokke, Bes, disusul dengan tempe, terus bar kuwi kangkunge tak lebokke, Besti. Masak oseng-oseng kangkung ya wis ngono kuwi ya, Bes. Pokoke dioseng-oseng nak wis layu ya tambahi bumbu. Bumbune seperti biasa, Besti, perbumbuan duniawi. Iki mergone aku ora duwe saus tiram, Bes, dadine kita kei kecap manis. Kanggo lawae, Bes, ki mau aku ya tuku pindang ngene tanggoku pinggir dalan kono lho, Bes. Aja mbok kira aku terus njaluk kangkung tok. Lah iki pindangnya tak buleti ngono kuwi, Bes, terus tak goreng. Oke, Besti, akhirnya agenda masak-memasakku hari ini sudah selesai. Terima kasih buat kalian bestiku semuanya yang sudah menonton videoku sampai selesai. Pokoknya love you, Bes.